Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ana ing Bilung Art. Saiki aku bakal ngekei tutorial lan tips-tips piye wae carane nyungging kanggo kanca-kanca kabeh. Lo bola-bali tak kandhani, aja lali subscribe, like, komen lan di-share kanggo sinau bareng-bareng. Oke? Let's go. Diwiwiti saiki. Dina iki aku bakal ngekei tutorial ndasari wayang. Iki mungkin kanca-kanca YouTuber liya wis beberapa ana sing gawe cara nyungging, gawe motif, tapi mungkin durung spesifikasi iki mulo tak jlentrehke sak jelas-jelase to. Kanggo part sing ketelu iki, nah iki aku bakal ngekei tutorial carane ndasari. Keberhasilan nyungging wayang kuwi ana ning dasaran. Salah sijine kuwi juga karena nek ndasarine yo mung sak-sake bakale sungginganmu ra bisa rapi, ra bisa apik, ya ora iso sesuai karo kekarepanmu gitu. Saiki aku bakal njlentrehke carane ndasari. Sadurunge didasari otomatis bahan kulit sing wis ditatah kuwi kudu dipres supaya kencang. Ya umpama iso wae sih mbok gawe apa ditarang, istilah Jawane ditarang. Ditarang kuwi ya diimbu utawa disimpen ya kurang luwih sing apik ya minimal 1 sampai 2 tahun kuwi wayang wis kulit lho ya. Nah terus kanggo yen wis wayang wis tarangan otomatis lemuti lendasari utawa lemuti kuwi gampang. Banjur mengko yen wis diputi gampang leh ngecake motif, warna, cawen lan drenjeman. Mula aja lali di-subscribe, loncenge diklintongke ben iso entuk notifikasi saka aku. Oke? Banjur ana meneh bahan-bahan sanggo muti. Nah, kanggo bahan-bahan nyungging, alat lan bahan apa wae sing dienggo kanggo nyungging, awakmu iso jajal wis tak terangke ya. Tak terangke nang videoku sing sadurunge. Iso mbok tiliki nang deskripsi, diklik, di-like. Kuwi mengko ana kabeh bahan apa wae sing mbok nggo. Terus aja lali ning video sing part keloro kuwi ana tutorial cara gawe werna. Nah, gawe werna kuwi ya iso awakmu ya iso tilik nang videoku sing ning part keloro gitu. Wis siap. Oke. Saiki ayo diwiwiti. Let's go. Oke. Dina iki aku bakal miwiti nyungging nganggo kulit ya ta. Iki wayang gunungan utawa kayon sing wis ditatah. Nah, iki mengko sadurunge diwiwiti didasari diamplas dhisik nganggo amplas alus. Lah, nitike kanggo ngukur ukuran amplase piye? Diraba yen misal wis rada alus, ya mung kari nutuke wae nganggo amplas sing rada alus, gitu, diamplas. Nah, iki yo saiki aku miwiti ngamplas nganggo amplas sing nomor 1000. Nah iki
nganggo nomor 1000 coba sithik diamplas. Carane ngamplas ora angel-angel, ya mau digosok-gosokke ngono tok wae, lamat-lamat sak cukupe wae. Rata mergo iki tatune wis lumayan halus, dadi aja nganggo sing kasar, monggo ndak malah medhotke tatan utawa ngrusak tatan. Nah, iki 15 pas paling amplas bolak-balik. Sing rata, jangan dia ana sing keliwatan. Oke. Oke. Bisa diresiki. Nah. Bisa diresiki. Tapi cepake kuas. Iki berhubung bidang iki gede, aku ya butuhke kuas sing rada gede. Ya iki maksimal lah. Bisa ditumbas yang toko bangunan. Lah iki putihan cek nah iki kudu di encerke sih nganggo banyu biasa wah ndak larang, lanjut diudak. Diudak. Wis diwiwiti. Tipis-tipis wae. Nah, iki teknik sing umpama eneng eneng sing buntet. Nah, iki buntet tatane sing nano. Nah, iki di teknik bras. Oke. Putih terus nanti rata.
Oke, yen wis kebak kabeh ini, tunggu nganti sawetara ya ora suwe banget sih, ya sekitar 5 menit atau 2 menit untuk garing. Tunggu dibalik, banjur diputi sing sewalike. Oke, ditunggu kurang luwih 2 menit lah, pokoknya nanti dirasa cukup garing, terus lagi dibalik. Oke, lah kanggo sing durung subscribe tak elengke bola-bali, ojo lali di subscribe kanggo kemajuan channel iki ya. Subscribe iki gratis kok, ora bayar gitu. Subscribe iki gratis, ora bayar. Syukur di like gitu, di komen. Sampean njaluk tutorial apa meneh bab sunggingan, gue bakal insyaallah bakal tak gawe. Terus oh iya, gue bakal ono apa kuwi jenenge giveaway utawa hadiah kanggo kanca-kanca sing wis subscribe aku. Tapi giveaway ne utawa hadiahe mengko bakal tak umumke, lan hadiahe apa sih kok ngenteni 1000 subscribe lan 4000 jam tayang lah. Mengko wis pokoke bakal tak kei hadiah wis. Aja lali subscribe, like, lan di komen kanggo kemajuan channel iki. Terus aku iso gawe tutorial bab wayang, terus nyungging wayang, terus gapiti wayang, dan liyane. Kok bakal tak kei tutorial, tips lan trik kanggo kanca-kanca sing pemula ben iso berkarya di rumah. Oke? Kira-kira ya cukup garing. Nah, saiki soalike sing durung dipulas.
sik. Mongko lagi di dobeli atau dipindoni. Ayo tetep tak elingke kanggo kanca-kanca sing durung subscribe, ora bosen-bosene tak elingke di subscribe yo, kanggo kemajuan channelku. Aku ben iso lancar aku gawe tutorial bab wayang. Muko ramung sunggingan tok insyaallah. Yen ono kesempatan aku bakal KI tutorial liyane iki, contohnya tutorial ngelok HP, tutorial pasang tegel, terus tutorial pasang putih lan liyane. Tenang wae, mongko bakal tak gawe tutorial bab wayang. Aja lali tak jaluk di subscribe, like lan di komen. Oke, jadi entek lur sampai sih sedih wae. Kita make yang pertama kudu encer ya, ojo kental-kental, engko ndak jendel malah tatane iso dadi buntet. Oke, dan wis rampung kaya biasane dinteni kurang luwih 1 menit atau 2 menit mesti wis garing gitu. Terus monggo diwalik. Nah iki lagi campuran iki rada dikendeli sithik. Terus lagi diolesi gitu. Oke. Oke lor, tak kira wis 2 menit wis untuk garing, lagi dibalik.
nandesi putihane, dadi kudu ping pindho. Ping pindho utawa ping telu nganti putih iki rata. Iki tok putih. Keunggulan yen tatahan utawa putihan sing wis ditarang kurang luwih minimal setahun utawa 2 tahun itu apa ya, lemuti cepet garing, terus mengko iso rata tur ning sunggingan iso alus ora pati grenjel. Misalnya oke, iki wis rata lho. Nah, iki jenis diputih ganti. Iki wis swale. Nah, kanggo swalike carane meh padha. Dikosok-kosok ngono kuwi, gitu. Kudu encer, dieling-eling kudu encer. Supaya apa? Supaya orang buntet tatane, jadi kudu encer nih, mas. Lur, iki swalik. Nah, kanggo pengaplikasian swalike iso dicoba dhewe ning omah. Teknik wis tak jlentrehke ana ning tutorial, banjur mengko pengaplikasiane monggo ning omah, ikuti sesuai petunjuk sing wis tak arahke mau. Terus tak elingke bola-bali jelali share, like, dan subscribe. Subscribe itu penting lho kanggo kemajuan channel iki. Lo tetap stay di rumah, jaga kesehatan. Oke?
Kuwi mau carane ndasari wayang. Jenenge ndasari wayang to. Mulai saka ngamplas, bar diamplas, diresiki bubukan amplase, terus di apa kuwi dia dibanyoni dhisik. Aja lali dipres gitu. Dipres. Bar dipres mengko lagi diputi tipis-tipis sik wae, ora usah langsung blok kono malah dadi buntet tatahanmu ya toh. Terus bar diputi video sak banjure aku bakal njentrehke piye carane gawe motif gitu. Aku bakal tak share kanggo sampeyan kabeh. Mula aja lali subscribe, like, share lan di komen. Tetap sehat, dongane kabeh muga pagebluk iki gek ndang sirna. Terus ojo lali jaga kesehatan, minum air putih yang banyak gitu. Terus tak gawe tutorial ben iso berkarya di rumah saja.